Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Deni Ismail. Selamat pemirsa semuanya. Kian pemirsa, kali ini Mae, Mbak Dini, Mbak Ismail, Ape, Ningguni, Mbak Felis pemirsa. Kembali itu akan gue apa apa ya? Assalamualaikum. Nanti cai. Oh, mae dua pemirsa. Mas, turu kono. Oh, mae loro cah, dadi etan kulon. Omae ta omae ya. Dudukane wong. Duh sultan ki pemirsa. Ini sultan. Oma omongane mangung sebenarnya. Ya ya. Oh, ngguri. Nang ndi rono? Oh, kleru salah alamat. Lah ngomah etan pemirsa, omae soalnya dadi ke. Nah, iki wis mlebu main Sultan Sutinah. Walah, sopan di omah ngene iki, ya Allah. Assalamualaikum. Suarane mangung-mangung. Lah iki wonge Sultan Mbah Sutinah. Ayo delok anake Mas Yuti opo ya penyoteng omah iki. Asine ya cedak pemirsa mbek omah Mbak Deni kae. Iya, kayak Mbak Deni. Pirang dina, Mbak, aku gak kerungu, Mbak. Sore iki yang piye? Wong iki dadak kok anake langsung kuwejang. Panase piro tek iso kejang, Mbak? 40. Oh, gitu. Dulu adik aku. Jangan lemu ya, Pak. Cek panas kan. Tinggal ni, tinggal ni. Jos ni. Ya ya, wis jos. Nanti apa nih, bah? Wis jos. Lo, yo, ni nek lo. Rumah masa depan. Rumah masa depan. Halo, halo. Iya. Iya, pemirsa. Felis jek cilik wis digawe nomah. Ngeri. Idek biyen gawene pas urung anak Felis. Wong turuan, turu ning omah kulon yo. Ki digo calon kamare sapa, Mbah? Wong nang kene, Mbah. Walah, kamare Mbah Sutinah ngeri ning kene. Are ndelok. Ki yo kamar. Ya. Nganu makni leh nak pening kene turu kene. Ndelok lho Mbak Nana aku, Mbak. Ayo. Ya lho. Ya wis masak ya. Just. Lah sing bener iki. Pengin. Den. Heh. Ning kene poke nek Mak. Ya milih tuku ning aduh pemirsa. Nek berduit ki tuku milih to. Pantes pora jajal aku nek masak ning ngene iki nek pantes. Moga-moga Gusti Allah ngijabahi ya. Moga-moga iso ketularan. Amin ya Allah. Jaso apa ning ijabahi tok iki? Apa yang sultan. Aja tuh kok ora nae rene. Lho. Cakain ridek cakain. Walah, walah. Kamar mandine embek kamare Mbak Deni. Api kamar mandine timbang kamare Mbak Deni. So apan yo. Nganggo apa Mbak Dus, Mbak? Heh, dicus nganggo apa nak Dus? Sawara. Sawara nek kamar kono. Oh, nek kono iki khusus kamar. Nek jero kamar lah. Supe. Iki ben enak ta kok. Omahe nek dhewe mangan. Nang iki wis nganggo. Lakon malah. Mak yo. Pecicilan. Anek tamu.
kan. Eh, iki nridik ae. Ala ala eh nyanyi iki. Oh lapik to. Enakane apik den. Apa? Iki lho, kerane iki. Sampai kabeh. Nek sultan ning ngene iki. Nah. Nek aku mbek kowe iki terus mau opo? Omae cek gedek rempel-rempel. Lho, omongane mantul e. Iki mlebune bengi ya, Mbah? Oh. Langsung kejang ngono. Ya rumah sakit di le, Bah, iki kae. Oh, ning PKU. Aku kuwi krungu pas blonjo. Mbak Ida kok kene? Ditekoki lek Ju. Lah, wis mulai saapan. Enak sapa lah? Felis nang rumah sakit. Lah dek apan? Dek setu aku dino Senin esuk, Mbah, kuwi, Mbah. Iya, biasane dikendong, Mbah. Sing ning aku ketemu. Lah, iya. Pokok amaku niki nek gak dindake gak krungu ora tamuku, Mbah. Krungu suling acara iki nek ora krungu kok wong liya ya ora tau. Panasnya 40 kok ya. Telu wolu ki wis panas. Tak karo watu ya. Mbak, wis panas kok kuwi. Stat. Dene putu-putu kurang mitane ki watu mesti. Amal mang gak melok iki. Lah amal ki ping piro Mbak nang rumah sakit. Ping bolak-balik. Nek sing sampe ki ki gua lho kok watu. Tak ora nangis. Halo. Kok rame ora apa-apa. Halo. Iya, tiga hari di rumah sakit apa nyauri, Mak? Iya. Mbak. Pinter ya, Lis ya. Iya. Halo. Hey. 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 Mangap, Mak. Iya, Om Guyu senyum. Blebeken ya, Mang, suarane jombrek biasane. Anu. Meneng. Iya, iya. Dikai jajanan nanti kayak tamu ya. Kayak banyu kayak iya apa-apa. Ini mas umur piro mbak kayak mbak? 10 bulan. Ini mas ditilih, ini mas waras pemirsa. Mas neng omah pirang dino ini 2 hari ya. Alhamdulillah mas sehat. Karek kontrol dan mas dang iso mlayu ya Lis ya. Oh, mlayu ya. SS ngono ya. Halo. Senyum. Dadah. Ya Allah pinter e. Mbak, saiki ya, Mbak. Nepono kene guys. Terus gak apa-apa saiki. Mbak gak apa-apa, Mbah su. Wis gak apa-apa, Mbah. Mbah gendena tak kandhani. Mbah, Mbah, boten sih dungane sedaya mawon. Mbah, matur nuwun dene iki Mbah gendena. Alhamdulillah wis sampe rumah. Wis sampe rumah pemirsa, iki mau sing diteliki wis. Alhamdulillah sehat, wis adem ya, setra nek cah cilik ki ngono kuwi. Nek ana sithik yo ambekan sesek ngono kuwi. Trayo apa sih panasnya sampai 40 dengan derajat celcius jadi yuk kejang rak kuat ya rak kuat sehingga yuk gak kuat yus alangkah baiknya yuk dikit nunggu gede mang menyelamatkan diri jadi yuk kudunya ngono ya nak step nak terima panas biasa lah diobati sanmol apa topo putri iksin lu mari trayo anu kan nganggu ember-ember setelah seorang kene ngono ya kan anak ember sel tapi jujur mari wis anu saling rukun membantu maksudnya piye ya menjenguk sama tetangga waktu di spot gue nek ngerti nek jenengku kerukunan siji adalah kerukunan kerukunan mbek tanggane kita endak yo dulur tiap
kono cek dimure kemeso anake misanane mae dadi yo cek minduran mek kene mbak iki cek pernah monak wis ngono pemirsa yo nek karek klar-klarune bagi mbak Isma wis prosesane terima kasih banyak sing wis like comment and subscribe selalu menyemangati aku Mbak Deni sampai seperti sekarang tak tunggu segini tambah lancar ngene ta panjang umur gede sing sukses untuk kedepannya sampai selalu pokoknya Mbak Deni dan Mbak Isma pamit cepet tak lah ketara dadi yo ngapa sampai nglarani wong liya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.